Bapak iki yo jawara tiba yang sepi. Ayo. Oke diamane, luwe kirone, oleh nyambet aja saka arah dhuwur ya. Kan? Posisi ae. Ayo. Awas, ayo. Ora apa-apa. Aturaken kamu mulai keluar kepada Bapak Ibu Kadang Sutresno Budoyo Pandemet Seniman ya. Acara ini digelar oleh Ratas bersama mengundang Arsia dalam rangka halal dialog biar tempat yang digelar di lapangan Bowling Arsia Dusun Kerajaan Desa Mengeh Kecamatan Tugu Kabupaten Trenggalek Jawa Timur Indonesia. Dan kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya atas support yang sangat luar biasa ya kepada para sponsor, yaitu ada Super Kolonijo, Kelas Ati Beragi, yaitu lingkungan mekanik andalnya Konco Dewi Mas Monggo Presiden penyuwunan Mundang Kuning ya kosing tukang gebuk jatuhnya Mundang Kuning ayo Mundang Kuning atas juga Unyik Hotspot kami ucapkan terima kasih yang sebanyak kepada Unyik Hotspot ya. Bagi anda yang mengalami jaringan lemah, Unyik Hotspot adalah solusinya. Kepada seluruh paguyuban kita Kabupaten Trenggalek yang tergabung dalam paguyuban kita Gajah Putih. Juga kami ucapkan selamat datang dan juga terima kasih juga kepada paguyuban Timban dari Kabupaten Tulung Agung. Gajah Putih ini dibandingkan dengan Bapak Petut, paguyuban Timban Tulung Agung dibandingkan dengan Bapak Pon. Lek Rata sapa sing bandingane? Ingkang bagus Nurbadah Bumi Bono Leksono, inggih punika Bapak Supriyono Bedor. Kalian Kang Mas To Hari-hari. Ayo wong e sing gawe tropi apa dadi andake. Senajan suarane kaya brengeng orang dadi untung ana ing awakku. Aku kok jalan rambut kaya apa ya mun joget-joget ae lho. Tresna
Salaman dhisik ha. Iki pertandane rantas sesuai dengan semboyane seduluran tanpa batas. Dur sabet-sabetan ning ngesor tetep sok. Seduluran. Ayo, amanah Joko Matramu gawe sekolah lan kamu ber. Lek papange danmu dadi tatap ana ing kalangan. Yo. Iki padha jawarane padha duwe wisane. Bebasan semua karo ketemu karo macan kumbang. Awas, pasang dhisik. Yo. Iki yo jawara tiba yo jawara pecah iki ae. Mas. Ayo. Ora apa-apa belajar. Yo. Ayo, diketeri. Yuk, awas. Iki duwe pager awak sing jenenge Blapak Natolan yo iki. Ya apa-apa ora tak dasar temu bapak palonan pati. Apa meneh cekut iban ora krasa ana ing awak lan anak. Awas. Yo, awas yo. Ora apa-apa. Wis biasa. Ya wis ngene iki halang bialane karo kacang seni. Pagelaran tiban ya wis sabet-sabetan ya termasuk halang bihalang ya. Reksa pas seduluran ngene iki. Yo. Awas. Yo. Bisa alon-alon. Ayo, langkai digawe. Yo, awas yo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Rodok mumet ini ora apa-apa, panas titik ora apa-apa. Ya, jenenge jawara wis ngene. Iki Mas Kambali saka rantas munggah lho. Kadulane ati tegane nyulayani jadi ya mana boleh mau kesel aja banyune ayo rasa saya sudah pergi panitia banyune tukang legong lagi boy ije tegane nyulayani matur suwun sedayanipun rawuhipun saking Bapak Laskar Wonggale Bapak Iwan ingkang sampun rawuh wonten paguyuban tiban ratas wonten Desa Paduku. Kebiar ketupat pagelaran seni tiban ratas.
ingkang dipun-pun wonten lapangan mriki, lapangan tugu. Tresno iki dudu wong tolatan, kabeh mau perkokahan. Monggo selawan laksanakan prabu. Matur suwun saking kanca-kanca, dulur-dulur ingkang kuyuk sedaya mawon wontenipun pagelaran debat ing siang punika. Menika pagelaran debat pagelaran peseduluran ngajak seduluran sedayanipun. Seduluran Selawasi ingkang diwulaturaken wonten Rantas Kebiar Seni Debat di bawah naungan Dewa Gajah Putih Trenggalek. Semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan. Matur suwun rawuhipun Bapak Babinsa Babin Mas ingkang wonten tlatah Ameh Tugu ingkang suwan menika sonten menika burun Angleluri sarap-sarap kalian Rantas Seni Debat awalnya Trenggalek ingkang saking tlatah Tugu ingkang saking dulur-dulur Kadusari. Matur suwun rawuhipun saking mriki saking Tulungagung Blitar ingkang sampun rawuh sedayanipun. Lan ugi saking Putu Bakawa inggih menika Laskar Trenggalek kula ingkang dipun pimpin dening Bapak Iwan. Matur suwun, matur suwun. Atur kuatan nandang rasa rasa kelakaran. Jadi aku tresno lilakno aku lunga. Tresno iku dudu wong tolatan, kabeh mau perkokahan. Sing tak jaluk namung kesabaran, mugi Allah paring kasempatan. Ngadep matiku kabeh aku rayu. Ada tanggung jawabmu itu palsu. Tak beneran, pastikan buktikan. Pak Budi Prabon niku sarawuh. Nggih, matur suwun. Lamar dikau Gajah Putih Trenggalek ingkang dipun pimpin inggih menika Bapak Ketut mengikuti perkumpulan seni debat Kabupaten